Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kasloro sing solih-solihah. Kepiye kabare? Muga tetep apik ya lan semangat posone. Nah, dina iki ing pasinaon basa Jawa, bocah-bocah karo Bu Priska bakalan sinau gawe gethuk saka tela utawa pohong. Ijih kelingan jenenge wit tela. Heeh, wit tela jenenge lung. Nek wit pohong betul jenenge bonggol. Nah, saiki yuk coba disiapke sik bahan-bahane. Bahan-bahane jelas telo utawa pohong 200 gram, klopo parut seprapat woh wae, terus garam karo gula pasir. Gula pasirnya sakjane sak senenge. Mau manis atau tidak itu selera ya. Tapi kalau Bu Priska pakainya 80 gram. Nah, iki Bu Priska nganggo pohong ya, pakai singkong. Nah, ini yang sudah dikupas jadinya seperti ini. Setelah dikupas sakwise dionceki, pohonge kuwi mau dikumbah sing resik ya. Nah, iki sebelumnya juga harus cuci tangan wisuh sik ben ora ana kuman lan virus. Banjur nek wis iki bocah-bocah nyuwun tulung kalian bapak ibu wae marutke klopo sing seprapat mau. Dadi mengko sing dienggo kuwi klopo parut utawa iso tumbas ing warung po ing pasar ya, tumbasnya klopo parut sithik wae. Nah, sakwise ngono, pohonge iki dilebokke ning dandang. Iki jenenge dandang ya. Ini untuk mengukus nggo ngedang. Nah, bareng dang-dangan telo mau kae, klopo parute diplastiki lan dilebokke. Nah, sakwise mateng, terus dijojoh ngene iki. Pohonge dijojoh, dilembutkan. Terus di dalam adonan yang dilembutkan tadi dimasukkan gula pasir dan garamnya itu sesuai selera. Lalu kita bentuk-bentuk sesuka hati. Dibentuk sak senenge bocah-bocah. Pengennya bentuk apa? Iki Bu Priska gawe bentuk kotak-kotak. Nah, mengko ono sing lingkaran, mengko ono sing bentuk kucing. Nah, iki ya. Nah, nek wis klopone mau didadekke topping. Dadekke topping ning dhuwur kayak daun pandan. Nah, dadi ngono ya. Nek wis dadi kaya ngene iki wis iso dimaem. Nah, coba bocah-bocah gawe ya ing omah. Tetap semangat posone lan semangat sinaune. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.